زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah pengaosan Minggu pagi, Ahad pagi, wonten TPA Modalan yang berbahagia, insya Allah dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita mungkapaken raos syukur kita dumateng Allah ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, nggih terutami kenikmatan iman lan Islam, lan kathah kenikmatan sanesipun, kesehatan, kesempatan, ya, lan ugi kenikmatan berkeluarga, bertetangga, lan bermasyarakat. Insya Allah kita mugi-mugi selalu istiqomah di jalan Allah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, kula sampun dangu mboten sowan wonten mriki, nggih. Sampun kangen suasana Modalan. Kirang langkung pinten nggih, Bu Ivan, nggih? 2 wulan apa nggih? 1,5 bulan utawi 2 wulan. Amargi kula dipun dongaaken kaliyan Pak Wanto terus menerus. Menawi Pak Wanto manggil kula nika Pak Haji, Pak Haji. Sejatosipun wekdal pas dipanggil Pak Wanto nika kula dereng haji, Bapak Ibu. Neng kula amini, amin, amin ya rabbal alamin. Kula nenggo pendaftaran nika 2011, saweg bidal 2024 kalau wingi. Alhamdulillah dalam keadaan sehat saya dan suami istri pulang kembali ke tanah air tanggal 7 Juli kalau ini. Ya. Alhamdulillah. Nah, Bapak Ibu sekalian, sejatosipun tiyang gesang nika menawi ngikuti syariat Allah, ya, menika ati kita menika tentrem, ayem, sinaosa dalemipun sempit, atinipun lapang. Nanging menawi tiyang boten ngikuti syariat Allah, sinaosipun hidup berkelimang harta, dalemipun ageng, mobilipun kathah, ning pikirane bingung terus. Pilih pundi, Bapak Ibu? Pilih ingkang kathah ning ayem nika jawaban Bu Ivan. Insyaallah nggih, sedaya sampun wonten porsinipun piyambak-piyambak saking Gusti Allah. Nah, kita kantun nglampahi kanthi ikhlas bersyukur. Nah, Bapak Ibu, gandeng kula wangsul saking haji. Materi wonten ing enjing menika kula kepengin membahas masalah haji, nggih. Masalah haji, ibu-ibu kula yakin kathah ingkang sampun tindak haji. Angkat tangan ingkang sampun tindak haji. Ibu dereng tindak haji? Oh, sampun, insyaallah kathah, malu-malu kemawon nggih. Ingkang dereng tindak haji nggih insyaallah dipun catet dening Allah menawi kita niat, kita kepingin, kita daftar, sekalipun di dalam masa penantian yang lama mungkin terjadi macam-macam, mungkin sakit, bahkan wonten ingkang kapundhut, nika sampun kacatet, sampun kacatet nindakaken haji. Kala mben kula nggih mekaten, tahun 2011 umurku wis semene, kira-kira nek ngenteni 10 tahun isih urip ora ya? Alhamdulillah dipun izinaken Gusti Allah kalau ingin nika. Nah, lah menawi mboten saged tindak haji, karena haji menika hukumipun wajib tapi kagem ingkang mampu, Bapak Ibu. Dados sampun kuatos. Lah, nek aku ora haji ngono mlebu neraka, mboten, nggih. Malah wonten tiyang haji nggih mlebu neraka nggih wonten, nggih. Lah, menawi hajinipun mawi maksiat, mawi uang haram, malah mlebu neraka. Nggih, Bapak Ibu, dados pengertosanipun Allah Subhanahu wa Taala mewajibkan pada kita jika mampu, mampu untuk biaya, mampu untuk yang ditinggalkan, ya, juga mampu untuk yang lain-lain. Ya. Terus menika masalah haji. Bapak Ibu, kinten-kinten ibadah haji menika kalau kepengen ngetes kemawon. Sejak kapan dilakukan ibadah haji menika? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihissalam kagungan istri namanya sinten? Bu Eva? Siti Hajar, Siti Saroh, nggih. Lajeng putranipun nika saking Saroh, nggih. Dados istri pertama saking Hajar, nggih. Saking istri pertama nika mboten kagungan putra. Wekdal semanten nika dereng kagungan, nggih. Lajeng Ibu Hajar menika adalah tadinya adalah budak yang dimiliki oleh Saroh, ya, Saroh. Tetapi itu pemberian daripada Raja Fir'aun dulu, ya. Alhamdulillah, nanti setelah menikah yang kedua ini Nabi Ibrahim alaihissalam memiliki seorang anak yang sangat soleh, Bapak Ibu, sangat soleh, sangat taat kepada Allah, kepada orang tuanya, dan kebetulan Ismail ini, Bapak Ibu, sebagai ujian bagi Nabi Ibrahim, juga ujian bagi Ismail dan keluarga Nabi Ibrahim. Dan diceritakan ketika Nabi Ibrahim, ya, belum mempunyai anak itu, mereka gundah gulana. Lajeng istri yang pertama itu tadi memberikan kebijakannya supaya menikahi budak yang dimilikinya, dan alhamdulillah di usia yang sudah tidak muda lagi ini, keanehan keanehan kuasa Allah, 99 tahun menika hamil, lajeng lahiraken putranipun Nabi Ismail. Nah, Bapak Ibu, menika jawabanipun Bu Ifat kala wau. Nanging kula maos-maos malih nggih, Bapak Ibu nggih. Kula maos-maos malih. Bahwa sebetulnya ibadah haji itu sudah dilakukan oleh malaikat di langit. Mungkin Bapak Ibu belum pernah mendengar ceritanya atau mungkin sudah pernah tapi lama-lama, ya. Nalika Allah Subhanahu wa Taala berfirman kepada para malaikat menika wonten surat, ya, Al-Baqarah ayat 30. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dados Allah Subhanahu wa Taala menika ngendikan nggih, berfirman dumateng para malaikat. Ya malaikat, aku arep gawe makhluk saliyane kowe sing arep mimpin nang muka bumi. Khalifah. Lajeng para malaikat menika jawabipun kados pundi, Ibu-ibu, Bapak-bapak? Ya Allah, apakah Engkau akan menciptakan manusia yang akan membuat kerusakan di muka bumi? Padahal kami selalu memuji dan menasbihkan. Kinten-kinten Gusti Allah kados pundi, Bapak Ibu? Iki malaikat iki ya ciptaanku, tak kandhani kok malah rada ngeyel. Kinten-kinten Gusti Allah kenging napa, Bapak Ibu? Duka nggih, murka ngaten nggih, berpaling ngaten mungkin nggih. Umpami dipun gambaraken makhluk ngoten nika berpaling. Lajeng ketika Allah Subhanahu wa Taala berpaling, para malaikat nika ajrih sangat, Bapak Ibu. Gandeng malaikat menika makhluk ingkang taat. "Ya Allah, ampunilah aku, ya Allah. Aku datang kepadamu, ya Allah, aku tidak bermaksud seperti itu, ya Allah." Lajeng Allah menyuruh karena kasihan. Ya. Para malaikat itu sampai mengitari arsy-nya Allah. Arsy menika singgasana Allah wonten ingkang wonten langit. Langit. Pinten tawafipun malaikat menika wonten singgasanipun Allah ping 7. Lajeng Gusti Allah mesakaken dumateng malaikat dipun damelaken Baitul Makmur. Baitul Makmur nika sami kalih, hampir serupa kalih Ka'bah. Wonten langit menika. Yang lebaripun menika mboten seluas singgasana Allah, nggih. Kita mboten saged bayangaken luasnya piro karena Allah itu tak terhingga. Tetapi karena kuasa Allah, malaikat pun bisa mengelilingi arsy Allah. Karena kuasa Allah, malaikat mengelilingi tawaf wonten Baitul Makmur. Terus Ka'bah wonten pundi, Ibu-ibu? Wonten langit. Lajeng Allah Subhanahu wa Taala selanjutnya mereka menciptakan makhlukipun menika Nabi Adam alaihi salam. Mangke wonten cerita menika dipun paringi napa, pasangan naminipun Hawa. Dan Nabi Adam menika kesepian menawi piyambak, nggih. Lah, Nabi Adam menika dereng nampi wahyu kitab suci kados Nabi Muhammad, kados Nabi sanes-sanesipun, nanging dipun ajari nama benda-benda. Nggih. Nama benda-benda. Terus Nabi yang pertama pelajarannya tidak selengkap, tidak semodern Nabi terakhir, tapi yang paling penting mengenal alam sekelilingnya. Lajeng wonten cerita, Bapak Ibu nggih sampun mireng, bila Nabi Adam menika melanggar larangan Allah, memakan buah kuldi yang dilarang dan kemudian menyebabkan dia diturunkan di bumi. Nah, Bapak Ibu, ternyata ya, ternyata nika lajenganipun Ka'bah ya. Turunnya Nabi Adam ke bumi itu bersamaan dengan turunnya Baitul Makmur tadi. Plek, nggih wonten nika. Ingkang sakmenika kawastanan Mekah. Dados mbok menawi Bapak Ibu, Mekah nika menawi ditarik lurus ke atas nika. Mbok menawi nika singgasananipun Gusti Allah. Lajeng Nabi Adam melakukan tawaf juga. Saat menika sampun wonten bumi nggih, Bapak Ibu nggih. Tapi saking Baitul Makmur, lah Baitul Makmur menika wonten batu setunggal. Ingkang sak menika kawastanan napa? Hajar Aswad. Dados Hajar Aswad niku batu surga saestu, Bapak Ibu, kita kedah yakin. Walaupun napa warninipun niku petak-petak susu campur merah. Pramila dipun sebat yakut merah. Nanging karena dosa-dosa manusia, pramila Hajar Aswad niku saya ireng, saya ireng, saya hitam. Kita menika menawi kathah dosanipun, Bapak Ibu, ati kula menika nggih napa jenenge, sering aku nek pas ngilo kok wajahe kok mbrufet, iki mesti dosane akeh. Nggih. Ning kadang-kadang wajah nika ketinggal cerah kenging napa? Pancaran sinar ketakwaan kita kepada Allah. Maka banyak orang-orang yang banyak dosanya itu wajahnya ruwet, kelihatan murung meskipun banyak hartanya. Terus ketika Adam kemudian turun bersama Baitul Makmur itu, tawaflah juga Nabi Adam. Kemudian disambut oleh para malaikat di bumi. "Ya Adam, semoga hajimu mabrur. Aku telah melakukan seperti itu 2000 tahun sebelum bumi diciptakan." Ngatos menika wau sampun paham, Bapak Ibu, asal usul Ka'bah menika. Menika kula waos wonten buku sejarah Ka'bah. Ingkang nulis Profesor Dr. Ali Husni Al-Karbutli saking Mesir. Nek bukunipun saweg kula pesen, kula kalau ingin ngambil, terus kula tertarik tuku dhewe, gandeng wonten toko sampun telas, kula pesen online sekitar 80.000, mirah, Bapak. 300-an, Pak. Nah, menika cerita yang bersambung-sambung, tetapi memang jawaban Bu Ifah tadi ada benarnya bahwa yang membangun kembali Ka'bah itu Nabi Ibrahim, membangun kembali. Nah, kenging menapa membangun kembali, Ibu-ibu, Bapak-bapak? Kula lajengaken nggih. Sak sampunipun Nabi Adam wonten donya wau sampun towa nggih. Ka'bah sampun wonten wonten muka bumi. Wujudipun sederhana, tapi sampun wonten yakut merah nggih. Nah, menika pernah terjadi banjir besar di zaman Nabi Nuh. Terjadi banjir besar, oleh kuasa Allah Ka'bah itu ditarik kembali ke langit, Bapak. Oleh kuasa Allah. Nah, menika kedah pitados menika nggih. Masalah akidah menika mulai boten pitados bubar nggih. Ditarik kembali ke langit karena bumi sedang banjir besar sampai semua gunung tenggelam. Putranipun Nabi Nuh ingkang boten manut kali bapakipun nami Kan'an nggih tenggelam. Nah, lajeng sak sampunipun banjir menika surut. Ketika banjir, mereka kapal Nabi Nuh menika nggih tawaf, Bapak Ibu. Wonten Ka'bah menika. Pramila kalau ini sak derengipun kula wangsul haji, kula kalih rencang-rencang ini, aja-aja gunung kene iki dhisik ya laut ya, kan dhisik tau banjir Nabi Nuh. Ternyata leres, Bapak Ibu. Dados Bapak Ibu nek tindak Mekah, Madinah nika wolnipun laut. Gunung-gunung menika laut. Menawi sak menika Mekah Madinah nika sampun kathah ingkang hijau, Bapak Ibu. Dengan teknologi canggih diberi apa tanah lahan, dikasih penyiraman air yang rutin, di sudut-sudut kota sampun hijau. Bahkan kalau sempat piknik wonten setunggal kota kurang lebih 70 km dari Mekah menika kota Taif yang dikatakan sebagai kota di Arab, Arab rasa puncak ngaten istilahipun. Arab nek rasane kan puncak nang Indonesia, seger nggih wonten Taif menika. Nah, menika gambaranipun nggih. Nah, Bapak Ibu, dados sak sampunipun banjir besar nika kapalipun Nabi Nuh nika kuasa Allah nika nggih saged matur dumateng Nabi Nuh. Nabi Nuh, kene iki Ka'bah, misalipun ngaten. Angel nggih, Bapak Ibu, ajeng pitados ngaten nika nggih. Kula wangsuli terus, Bapak Ibu. Terus iman kita niku sering diuji. Seorang percaya Nabi Muhammad Isra Mi'raj ya ora percaya, apa iya ya sedina sewengi iso munggah nang langit, balik neh saka Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa. Menawi menika boten pitados, batal iman kita, Bapak Ibu. Nah, lajeng sak sampunipun banjir besar nika giliranipun Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menika istilahipun boten mendirikan, tapi merenovasi dengan pondasi yang sudah ada. Kalih putranipun Ismail kalau Ismail iki kayane kurang siji iki sing nggo nutup iki ya. Golekno watu. Istilahipun ngaten. Golekno watu sing apik. Ternyata saderengipun Ismail datang, para malaikat sampun betakaken nika wau nggih. Pelengkapipun itu Hajar Aswad. Lajeng karena ini adalah disebut rumah Allah di bumi, sebetulnya pengertian rumah Allah di bumi itu bukan Allah bertempat tinggal di situ, karena Allah kuasa berada di mana-mana, tetapi di situ ditetapkan Allah untuk berkumpulnya manusia. Untuk berkumpulnya manusia sampai akhir zaman. Nah, Bapak Ibu, wonten boten tiyang ingkang iri dumateng Ka'bah niku? Wonten. Cerita wonten Al-Qur'an wonten. Sinten, Bapak Ibu? Raja Abraham. Raja Abraham menika agamanipun apa? Nasrani, ya. Mendirikan gereja besar, tapi mboten wonten jamaahipun. Malah jamaahipun berduyun-duyun ke Mekah. Kurang ajar iki wis. Iki kudu tak bubarke iki, Ka'bah iki tak bongkar. Nanging atas kuasa Allah, Bapak Ibu, dipun kintun burung ababil. Wonten surat apa, Bu Iva? Al-Fil. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim thayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Jadi tentara bergajah Raja Abraham itu dipun hancuraken, dikirim apa nih, mboten pesawat yang melebihi pesawat, burung ababil yang membawa kerikil-kerikil panas. Akhirnya pun Raja Abraham dan pasukannya mati seperti dimakan ulat ya, kepanasan. Menawi zaman modern wonten malih mboten, Bapak Ibu, usaha menghancurkan Ka'bah? Nah, ini kepada ketinggalan ibu-ibu ya. Wonten dereng dangu. Mangke Bapak Ibu bikak wonten YouTube wonten ya. Menika kelompoknya Jumaiha At-Toibi nembe kedadosan tahun 1979, dereng dangu. Bapak Ibu kelahiran tahun ini, kalau kemawon kelahiran 61, 1979, dari 20 November sampai 4 Desember, Bapak Ibu. Terus ternyata Mekah mereka nate libur hampir 2 bulan, nate libur tahun 79 ketika pasukan dikatakan kelompok teroris Jumaiha atau Ibi. Tetapi ternyata maksud daripada Jumaiha ini sebetulnya kritik, tapi kritiknya bersenjata. Kritiknya pun mengatakan, dilihat kok Arab ini kok sekarang kok semakin modern, kok semakin semakin rusak. Mestinya Ka'bah itu bangunan yang bagus, tapi sekarang oleh orang-orang Yahudi, orang Islam yang bekerja sama dengan Yahudi, mereka memikirkan dunia, mereka membangun hotel-hotel yang sangat tinggi di sekeliling Ka'bah. Sehingga Ka'bah ini malah tidak kelihatan sekarang. Itu salah satu alasan. Alasan yang kedua, kehidupan di Arab ini sudah rusak saat ini. Wanita-wanita juga nyetir sendiri, belanja, meskipun masih pakai cadar. Nah, pramila kelompokipun gerombolan teroris menika maksudipun kritik yang bagus. Tapi sayangnya mereka juga membawa Imam Mahdi palsu. Jadi kelompok bersenjata ikut sholat, setelah imam sholat assalamualaikum langsung maju bawa senjata, Mekah dikuasai. Orang Mekah tidak bisa berdaya, tentara-tentara bingung sampai diputuskan sampai 1,5 bulan baru bisa diatasi. Menika tahun 1979. Nah, Bapak Ibu, terus Raja Abraha pernah mencoba, gagal. Kelompok yang membawa Imam Mahdi tadi dengan membawa Imam Mahdinya, kelompok terorisnya kemudian menghormati Imam Mahdi dan meminta sebagian orang di situ untuk ikut menghormati, inilah Imam Mahdi yang ditunggu-tunggu, dan sebagian yakin percaya, tapi akhirnya bisa digagalkan oleh pemerintah Arab Saudi dan kemudian bisa dipakai untuk ibadah haji lagi sampai sekarang. Jadi itu dua peristiwa besar, Bapak Ibu. Raja Abraha terulang kembali baru pada tahun 1979, dua-duanya gagal. Lajeng usaha-usaha kecil kadang, Bapak Ibu. Kelompok orang-orang non-Islam yang ingin membakar Ka'bah itu sudah berkali-kali, tapi dia selalu gagal. Nah, diceritakan wonten buku ingkang kula waos, pada akhir zaman sebelum kiamat baru Ka'bah ini sepi. Sudah tidak ada lagi orang yang beribadah. Orang tidak peduli lagi, lajeng Allah mematikan orang-orang beriman dengan angin yang berhembus. Tinggallah orang-orang kafir, maka kemudian terjadi kiamat. Jadi kehancuran Ka'bah yang terakhir itu besok di hari kiamat. Bapak. Pramila ternyata ibadah haji itu bukan sekedar ibadah, tetapi ibadah haji itu adalah ibadah yang membutuhkan niat yang kuat, biaya yang besar, dan izin daripada Allah. Pramila kula dipun tegasaken oleh para pembimbing. Bapak Ibu menika termasuk orang yang terpilih dipanggil oleh Allah. Jangan sia-siakan. Bapak nunggu berapa tahun? Kula nunggu 13 tahun kalau ingin, Bapak Ibu. 13 tahun. Kula daftar September 2011 ini betul lepat, September nopo Oktober. Bidal dijanjikan 2021. Lajeng wonten Covid. Terus pun sedasa tahun ini pun dangu to, wah, nunggu 10 tahun ini saya urip ora ya. Wis tuwa barang. Ternyata 2021 seneng-seneng ajeng bidal, Covid. Mundur, Pak. Kira-kira Bapak 25. Waduh, mundur 4 tahun malih. Lajeng 23 dihubungi ajeng berangkat malih. Gagal malih, dados cadangan, akhiripun nembe 2024. Dados kula nenggo kanthi sabar nika 13 tahun. Alhamdulillah. Wonten rencang kula malih ingkang kantun seminggu badhe tindak haji kapundhut. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Malah wonten tiyang ingkang boten daftar tahu-tahu menggantikan bapaknya. Nggih, lare nang putranipun bapak ingkang sedo menika. Menika menggantikan bapaknya. Dados leres haji menika panggilan. Pramila menawi kula wangsul haji ditangleti tiyang, "Mas, daftare larang yo." Aku kayane ra mungkin. Boten sah mikir mekaten. Semua itu kehendak Allah. Dulu ketika saya daftar, saya nggak punya uang, Mas. Tapi setelah daftar, rezeki itu ditambah. Tapi sekarang daftar sudah tua seperti ini, minimal kalau sudah daftar sudah dicatat niatipun Bapak Ibu. Terus Bapak Ibu, tiang-tiang ingkang boten paham masalah haji nika lajeng maos buku-buku ingkang merusak Islam. Bukunipun tiang-tiang liberal, ngopo wong wong Islam iki golek duwe angel-angel, bareng wis dadi sawah didol nggo haji. Kok pikirane iki piye? Kok dienggo haji sesasi kok ngedol sawah? Bapak Ibu, pitados napa mboten? Tiang ingkang berusaha untuk bertemu dengan Allah pasti akan diganti. Mereka wonten cerita rencang kula, Bapak Ibu. Rencang kula. "Mas Nur, aku iki ya ora sombong. Tapi aku tak cerita karo sampean, nggo memotivasi. Aku ki mau naik kuli. Kuli bangunan. Akhirnya naik pangkat dados pemborong cilik-cilikan. Saat menika kaya raya, Bapak Ibu." Rencang kula wonten daerah Godia. "Sakwise aku saiki sugih, Pak Nur, aku ora mau lunga dhewe nang tanah suci. Aku ngangkatke sedulurku loro. Bareng aku ngangkatke loro, tahun ngarep aku kok saya sugih. Aneh iki. Tahun ngarep aku ngangkatke neh wong papat. Saya sugih meneh aku. Tahun ngarep meneh aku ngangkatke wong 8, tak umrohke kabeh," boten haji, Bapak, tapi umroh. Karena umroh niku saben bulan saged. "Subhanallah, Pak Nur. Terus yang terakhir iki aku haji mangkat bareng sampean. Jadi aku wis ngumrohke wong loro, wong papat, wong 8, pinten, Bapak Ibu? 14. Mengumrohkan 14 orang kali misalnya kali 25 sekian ratus juta, ternyata tidak membuat dia miskin, tetapi Allah malah menambah rezeki ya. Namanya Mas Risti. Nah, mekaten, Bapak Ibu ya. Terus tidak ada yang sia-sia, karena kalau dipikir kita ini tamu Allah di tanah suci itu. Ya. Tamu Allah dan yang memanggil Allah, segala biaya akan diganti oleh Allah. Jadi kita tidak perlu ragu lagi. Tapi kalau memang toh tidak mampu, ya, Terus Bapak Ibu, pengertian mampu menika mangke proses. Wis daftar sih. Misalnya kok wonten 25 juta, wis daftar sih. Kok ora sida mangkat, wis dicatat Gusti Allah. Kok meninggal, husnul khotimah. Karena sudah ingin bertemu Allah. Nanti digantikan putranya, putranya kan juga dapat. Siapa yang tahu ketika orang tuanya nggak jadi berangkat, tapi yang menggantikan putranya, putranya diberi rezeki yang berlebih. Pramila kula menawi ditangleti, "Mas Nur, biayane larang," rasah muni ngono to. "Mas Nur, wektune suwe, umur kowe," rasah muni ngono. Ya. Pokoknya daftar sik, kowe dicatat Gusti Allah. Yen kowe kok wis daftar kok ngerti-ngerti rezekimu oke, selak kepen rono umroh. Terus langkah pertama daftar wajibipun. Nggih. Lajeng setelah itu umroh. Kata Bapak. Nah, saat ini kalau Bapak Ibu, ibadah haji menika salah satu ibadah yang paling ditakuti oleh umat Islam sedunia. Paling ditakuti. Mboten wonten ibadah haji tahun ini pesertanya berkurang, mboten mboten. Mboten wonten. Padahal kalau semakin banyak orang itu pergi ke tanah suci, semakin banyak orang yang Islamnya bagus. Dan dunia akan dikuasai kaum muslim. Nah, mereka ditakuti oleh musuh-musuh Islam. Piye iki carane ya? Supaya wong Islam iki munggah haji iki jane yang dilakukan itu apa to nang kono? Orang-orang Islam ke tanah suci itu melakukan apa? Kok bisa membuang uang sekian banyak mereka rela, ya? Sampai pernah diselidiki ya, ibu-ibu ya. Kawit zaman kuno kalau riyen. Zamanipun kula tasih alit, kula tasih emut maos majalah Suara Muhammadiyah. Suara Muhammadiyah tahun 70 napa tahun pinten niku. Niku tasih wonten gambar iklan naik haji ngagem napa, Bapak Ibu? Kapal laut. Nggih, berangkat tanggal sekian, perjalanan pun 3 bulan. Haji niku saged 3 bulan sampai 5 bulan karena pakai kapal laut. Wonten perjalanan wonten ingkang sakit sedo nggih wonten. Nah, niku aneh kanggenipun tiang-tiang kafir. Lajeng dipun selidiki, dikirimlah orang Belanda, nggih. Karena kita waktu itu masih dijajah Belanda, naminipun Snouck Hurgronje. Menika asistenipun gubernur Belanda yang dipercaya urusan politik Islam. Snouck Hurgronje, kowe tak kirim ya nang Mekah. Wah, mboten saged mlebet menika, kedah dados Islam. Ayo kowe mlebu Islam sik, angele sepiro mlebu Islam. Mlebet Islam. Bergantos nama, naminipun Abdul Ghaffar. Dumugi Mekah dianggap betul sebagai orang Islam, banyak orang suka kepada Snouck Hurgronje. Padahal itu Snouck Hurgronje mereka seorang orientalis. Malsu dados Islam namun kangge neliti. Jadi wong Islam itu ngopo? Menika Bapak Ibu. Hebatipun tiang Kristen, tiang Nasrani menika mempelajari kelemahan-kelemahan kita, ternyata dia mendapatkan haji itu persatuan Islam. Haji itu intinya persatuan Islam. Pramila topik dinten menika sejarah Ka'bah, haji dan persatuan Islam. Lajeng wonten surat Al-Mu'minun, Bapak Ibu. Nika Snouck Hurgronje nggih maos Al-Qur'an, Bapak Ibu. Mungkin bacanipun langkung sae dumateng jamaah kita niku. Saged maos Al-Qur'an. Wonten surat Al-Mu'minun ayat 52. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fattaqun. Sesungguhnya agama tauhid ini adalah agama kamu semua. Semua mereka berarti orang sak dunia. Agama yang satu dan aku adalah Tuhanmu. Maka bertakwalah kepadaku. Wonten bagian sanes dipun sebataken wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidah fattaqatta'u. Taqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladaina farihun. Jane wong iki maune siji, Gusti Allah ya aku mung siji iki. Tapi terus mereka bercerai-berai. Kullu hizbin bima ladaina farihun. Sakwise mereka itu bergolong-golongan. Nun sewu, menawi sak menika wonten golongan Al Irsyad, ya, dipun contohaken Nahdlatul Ulama, ya, termasuk Muhammadiyah. Tetapi nek kula ngaten, ya, Muhammadiyah itu sekali lagi itu bukan agama. Ya. Nah, yang dimaksudkan ini, yang dimaksudkan Allah setelah mereka bikin golongan itu, mereka berpecah belah, tidak kembali kepadaku. Dan mereka bangga dengan kelompoknya sendiri-sendiri. Ini kan namanya pun sikap hizbiyah. Pramila ayatipun kullu hizbim bima ladaina farihun. Dados Bapak Ibu, wonten surat Al-Mu'minun ayat 52, 53 menika nedahaken agami menika namung setunggal. Pramila tiyang Islam bersatu. Persatuan terkuat di dunia wonten pundi? Wonten Arab atau sak menika. Lajeng boten mandek, boten mendel semanten, Bapak Ibu, menika Belanda menyelidiki, coba selidiki guru-gurunya, tolong diselidiki. Wong Islam saka kono do nggawa apa? Betul Al-Qur'an. Menika kalau ini kula dibagi. Kalau terus pikantuk ingkang alit nih, kalau kepengin ingkang ageng mah bagiannya pas alit ini, ini rezeki. Semua jamaah dibagi, ada dapat besar, dapat kecil, kalau tukar ingkang ageng pun telas, Pak. Nah, pertama dijelaskan guru-gurunya kepada gubernur Belanda, dia membawa Al-Quran. Al-Quran adalah hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wong Islam tekan dindi, tekan Panggang, Gunung Kidul, tekan dindi cekelane Al-Quran padha sak donya. Sementara yang kitab dhewe Injil wis dipalsukan. Mulane kuat wong Islam. Perhatikan orang Islam sholat di Masjidil Haram. Imamnya satu. Padahal alirannya macam-macam. Ada Muhammadiyah, ada NU, ada Irsyad, ada HTI. Loh, kok semua makmum tidak bicara perbedaan mazhab? Ini Bapak Ibu. Mboten wonten tiyang berdebat masalah sholatmu pirang rakaat nek tarawih. Mboten wonten wonten mriku. Rukun sedanten. Kula sholat jejer kula menika tiyang India, Bapak Ibu. Aliranipun keras, ning kula sambut kanthi sae. Kula beto tas haji niku rak wonten ngeten iki ta, Bu. Nah, niku wonten fotonipun nggih, foto kula wonten. Ditudingi kalih tiyang India. Haram, haram. Memang wonten aliran ingkang keras menika, foto menika mboten dikantuk. Oh, ini identitas, saya bilang gitu. Haram, haram. Terus kula balik. Kula balik foto kula. Subhanallah. Ya sampun damai malih, mboten enten apa-apa. Turuti kemawon. Saudara kita. Lajeng kula kepanggih malih wonten tiyang nggih. Tiyang asing pas kula dalu-dalu wonten Mina nika mboten saged tilem, Bapak Ibu. Mina nika ibadah haji terberat itu ternyata ada di Ar-Musna, Arafah, Musdalifah, Mina. Bapak Ibu, wonten berita panas waktu itu mencapai 52. Tapi saya ngalami dengan teman-teman sebentar, ngalami sebentar itu sampai 72, hampir mendidih ya. Nang jero ruang ora iso ambekan, panas, metu ya panas, golek uwit ora ana. Anane mung teng toilet, raup mlebu ruang malih. Teng ruang wonten AC tetep boten kraos, Bapak Ibu. Bentar sangat. Menika wonten Arafah. Lajeng wonten Musdalifah pados kerikil. Sedalu boten tilem. Nek kula gunakan untuk sholat malam di situ. Boleh kita sholat malam di Musdalifah, di mana saja kita kan boleh. Ya. Sambil menunggu bis subuh kita berangkat ke Mina. Lah, di Mina, Bapak Ibu, sampai di Mina karena kuota kita bertambah. Menika kagem sane menika namung 50 cm busanipun. Busanipun namung 50 cm. Wah, piye iki le turu wis. Pokoke mlebu kabeh. Dados ruangan namung sempit ngoten kok 41 orang. Kados pindang menika. Akhirnya pun sami jagongan mboten saged tilem. Nek sing mblubah nggih langsung ngaplah-aplah ngaten nggih, golek kancane dienggo nika tiyang ingkang istilah mblubah nggih. Kula mboten saged. Akhirnya pun kula 1:30 mboten saged tilem, kula mlampah-mlampah. Tepang kalih tiyang saking Irak. Naminipun Tarik Ali. Nggih, Tarik Ali. Nah, Pak Tarik Ali niku ternyata bisa bahasa Indonesia. Loh, Bapak kok bisa bahasa Indonesia? Ya bisa, Pak Nur, wong istri saya orang Semarang. Istri saya orang Jerakan. Loh, jadi ini nanti kembali ke Semarang? Iya, oke, kapan-kapan kalau saya pulang haji nanti saya mampir. Cari aja toko mebel di daerah Jerakah yang terbesar, itu toko saya. Wonten fotonipun. Nah, nika Tarik Ali. Terus nika Persatuan Islam. Kula lajengaken nggih. Nah, Bapak Ibu sekalian. Lajeng karena perjalanan sejarah nggih, perjalanan persatuan Islam itu ternyata terganggu dengan munculnya faham-faham. Werni-werni, Bapak Ibu. Kalau betul sisa cerita macam-macam, tetapi persatuan itu adalah yang terpenting. Kalau ini kita bibar merdeka ya, Bapak Ibu. Apa yang membuat orang Indonesia bisa bertahan dari penjajah? Persatuan. Jadi mengenai boten bersatu menika hancur. Nah, Bapak Ibu, tawaf nika nggih maknanipun nika berjuang dan bersatu. Bersatu. Pusaran. Pramila kathah tiyang ingkang boten pitados bahwa di dalam persatuan Islam itu nanti akan timbul dampak-dampak positif yang lain. Kita merasa ketika saweg tawaf nika, Bapak Ibu, mboten wonten ingkang jorok-jorokan, sakjanipun mboten wonten, Bapak. Janipun mboten wonten. Tapi aslinipun karena tempat seluas itu, meskipun sudah luas, dipakai oleh orang hampir pinten juta nih kalau ini, hampir 2 juta nih, tumplek blek. Terus Bapak Ibu, menawi wonten mriku menika Masjidil Haram menika sak menika saking hotel menika sampun sekeca, Bapak Ibu. Mboten sisah Bapak Ibu tindak berjalan kaki, mboten. Sampun wonten bis bis sholawat menika, kula nomor 9 saking hotel kula menika. Mangke kula medal saking hotel kantun nunggu bis. Terus minggah bis, terus dumugi Masjidil Haram. Nah, nanti jalannya dari halaman terminal itu sampai masuk ke Ka'bah itu perjalanannya yang panas itu. Tapi tinggal sedikit. Jadi pramila kula iki wangsul haji nggih mboten kok terus gosong awake, mboten, Bapak. Biasa-biasa mawon. Kepengen gosong nggih saged dolan-dolan piyambak. Nggih. Kula sempat jalan-jalan tersesat, nggih. Padahal sudah jadi apa, sudah berapa kali ke Masjidil Haram itu. Tapi saya jalan-jalan tuh hari itu tersesat, kira-kira 3 kilo saya jalan itu tersesat. Loh, kok ora tekan dalan sing wingi? Terus kepanggih tiyang Malaysia, Bapak Ibu. Wonten trotoar ini gelar makanan. Halal, halal, halal. Saya disuruh nemeni makan. Ya, makan aja. Ada dua orang yang makan bersama dia, dia senang banget, orang Malaysia. Setelah itu saya prinsipnya, nek aku kesasar tekan gini, berarti aku balik nek gawe 3 kilo ora apa-apa mlaku. Wangsul malih, kepanggih malih, oh, dalane sing kono jebulane. Dados menika cabangipun kathah. Klentu sekedhik Bapak Ibu kesasar. Nah, pramila pertama nggih, bersatu menika artinipun werni-werni, Bapak. Makna persatuan yang bersama yaitu bersatu mentaati Allah dan Rasulnya. Menika makna bersatu yang pertama, terutama dari peristiwa haji. Ayatipun wonten ingkang sering dipun waos kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Menika perintah Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa'tasimu, berpegang teguhlah kamu kepada taliku, tali agama Allah. Jadi Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Wala tafarraqu, jangan kamu berpecah belah. Saat menika ingkang nembe sedih pecah belah sinten, Bapak Ibu? Sanes Muhammadiyah, tapi Nahdlatul Ulama, karena ada salah satu tokoh NU namanya Imaduddin sedang membicarakan ketidakabsahan ya, daripada nasab Ba'alawi, Habib-Habib. Padahal orang Islam itu disuruh mencintai dzurriyyah Nabi, maka dia dikeroyok banyak orang karena dia tidak menyukai Habib dzurriyyah Nabi. Ini kok sedih kula. Nah, kalau berpecah belah seperti ini hajat Islam. Ya. Pramila perintahipun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Lajeng dipun lajengaken, eling ora kowe dhisik, wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwan. Eling ra kowe dhisik dadi wong kafir, Islamu ilang, arep mlebu neraka kowe bakal. Tapi kowe tak elingke meneh. Tak berikan nikmat meneh sehingga kamu sekarang bisa bersatu padu. Bapak Ibu, menika surat Ali Imran nggih. Lajeng Muhammadiyah kan wonten setunggal ayat. Lajengipun menika. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Kemutan, Bapak Ibu. Wal takum minkum, hendaknya yen iso ana segolongan saka kowe iki sing ngajak kepada kebaikan. Sekelompok orang. Pramila Muhammadiyah didirikan berdasarkan apa? Wah, nek ora aku tak ngedekno organisasi, ngumpulke wong, ngejak nang ma'ruf, nyegah yang barang yang mungkar. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair, khair kebaikan, wa ya'muruna bil ma'ruf, memerintahkan kepada yang ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar, dan mencegah atau meniadakan kemungkaran, wa ulaika humul muflihun. Lan kaya ngono kuwi wong-wong sing beruntung. Sesuai posisi kita masing-masing, Bapak Ibu. Aku ki dudu tokoh ya, Pak. Ayo ngejak tanggane, ngejak anake, ngejak mantune. Wong kebaikan itu dimulai dari keluarga. Ya, nang keluarga wis ora apik, ora mungkin metune apik. Ya, menawi tiyang kok wonten Jawi sae, teng keluargane mboten sae. Menika sandiwara. Pencitraan istilah saat ini kan ya. Pencitraan. Oh, nek nang jaba ketok soleh, ternyata nang jero mung tengkar terus, anake ra karu-karuan. Pramila Bapak Ibu, nggih. Kula kala wingi menika wangsul saking haji. Kula bibar selesai ibadah haji menika, bibar tawaf, bibar sa'i menika rangkul-rangkulan kalih nyonya kula. Nggih. Nangis, tapi rangkulan pun rangkulan nangis, mboten rangkulan kemaksiatan. Ya, sedaya pasangan ibadah haji mekaten. Piye ya, Bu, supaya mulai haji iki beda karo wingi? Ya perilakune, ya amal-amale ditambah apa piye? Iki awake dhewe janji karo Gusti Allah tekan kene ngenteni 13 tahun. Ya. Lajeng Bapak Ibu, kula wangsul haji menika alhamdulillah nggih. Alhamdulillah sehat. Dados kula sawanipun watuk-watuk menika wonten mriki menika. Kula nyuwun obat kalih Pak Dokter, Pak, minta obat untuk ibadah haji mudah-mudahan lancar. Amin amin ya rabbal alamin, dokter pun ngaten. Satu bulan di sana kula mboten watuk sama sekali. Mboten watuk. Nyonya kula dengkule sing teng cerut, sikile, tumite nggo mlaku lara, nek enjing menika teng mriku nggih mantun. Nanging 3 dinten, Bapak Ibu. 3 dinten sebelum saya pulang, saya sudah berada di Madinah. Saya sedikit keluar kesombongan. Sedikit saja. Padahal maksud kula bersyukur. Bu, alhamdulillah ya Bu, koncoku do watuk kok aku nganti saiki ora watuk. Lah, sejak menika enjingipun kula watuk malih ning. sampun wonten Madinah, tinggal 2 hari menjelang kepulangan, dan kemarin sampai di Jogja masih batuk lagi. Jadi Bapak Ibu, betul-betul tanah suci itu kita maksudnya untuk bersyukur, tapi ada nada kesombongan itu aja nggak boleh, Bapak. Langsung diperingatkan Allah. Nah, apa ya, Mas, sing iso diupayakno awake dhewe? Ya apa lah, cilik-cilikan. Lajeng kula kemutan wonten sederek-sederek kula, sederek nyaya kula, adik ipar kula piyambak nganggur, Bapak Ibu. Putrinipun nika, lare putrinipun nika kepengin mlebet pesantren. Ning bapakipun mboten mampu bayari. Kula takleti, bayari piro, Dik? Anu, sesasi 350 wis datang. Datang. Engko aku sing sasi sing bayar. Apa engko tak transfer. Ya, alhamdulillah, Bapak Ibu, kula nyuwun doanipun, kula nanam benih nggih, maksud boten benih, napa nggih, bibit seorang anak ponakan saya sendiri yang sekarang nyantri di Tegalrejo, Magelang. Nggih. Kula emotaken Pak Kiai, dan setelah saya teliti, pesantren itu termasuk pesantren tua di Indonesia ya. Dan dulu Gus Dur pun pernah ngaji ke situ. Ya. Nah, saat ini ingkang megang putranipun Pak Kiai ingkang kula. Lajeng napa malih ngoten. Apa neh ya, Mas, ya? Ya wis dihitung-hitung duwite. Ngaten menika, Bapak Ibu. Apa sing iso dilakoni awake dhewe sakwise haji? Ya iso ngumrohke wong, ngumrohke wong. Kalau tertarik, rencang kula kalau ngumrohke wong loro kok tahun ngarepe paling mangkat ke papat, tahun ngarepe mangkat ke 8. Matematikanya Gusti Allah ini membingungkan, kuasa Allah Subhanahu. Lajeng kula cobi Pak Lek kula, Bapak. Nggih. Pak Lek kula wonten dusun niku saben dinten wonten masjid, imam masjid. Masjidnya pun awon, karpetnya pun karpetnya. Pak Lek, kinten-kinten Pak Lek niku nate ngengen-ngengen Mekah kok. Nggih. Ya iya to, Leo. Pengen banget, ya ora mungkin to sangune. Lah menawi sakmenika tindak yuswane 70 gangsal, Bapak Ibu. Tasih wantun, Pak. Insyaallah wantun. Ananging sangune gitu. Lajeng kula mesakaken, Mas, nek Pak Le siji, Pak Le sijine piye? Pak Le kula Magelang tasih kalih. Parani pisan, Ibu. Parani pisan. Alhamdulillah, Bapak Ibu, Pak Le kula ingkang setunggale nggih, aku yo karep nak Nur. Wis nggih, mangke sareng kalih Pak Le ingkang setunggale, Pak Benu kalih Lek Ayat. Lah carane piye? Kula dataraken. Kula jemput Pak Le, mangke beda kula dherekaken. Ternyata, Bapak Ibu, kula sampun semangat, kula tasih ndonga malih, ya Allah, ada hambatan ndak ini? Ternyata kula dataraken ditolak, Bapak Ibu. Bapak usianya sudah 75, Pak. Bimbingan umroh kami ini pesertanya banyak sekali. Jadi kalau Bapak sudah sepuh itu palingnya mohon ada pendamping, Pak. Loh, berarti kalau pendamping wong loro mangkate kudu papat lanjut. Mikir malih to, Bu, nek wis wong papat iki urusan beda meneh. Alhamdulillah kula mboten putus asa, Bapak Ibu, kula buka HP kula kepanggih wonten Solo, Bapak. Lan Tabur. Bimbingan umroh Lan Tabur. Saya datang ke Solo, "Mas, maaf, saya kepengen memberangkatkan Pak Le, saya umroh berdua ini. Bisa enggak ya, tapi sudah sepuh, tapi masih sehat." "Insya Allah bisa, Pak, saya bantu. Enggak perlu pendamping?" "Enggak, Pak. Bismillah, Bapak berdoa, saya membantu." Alhamdulillah, Bapak Ibu, nyuwun doanipun dua Pak Lek kula 19 Oktober badhe nindakaken umrah. Terus orang pulang haji itu lajeng muhasabah, dosanya apa sing wingi dilangi ya, lajeng diperbaiki. Kirang gangsal menit. Lajeng sak sampunipun bersatu di dalam ikatan mentaati Allah dan Rasulnya, arti persatuan kedua inggih menika ukhuwah. Ukhuwah Islam ya. Persaudaraan. Terus wong yang merasa Islam wis hebat, kuwi ora Islam yang durung gatekke sedulure. Mula kowe berukhuwah Islamiyah, bersaudaralah kamu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ya. Sesungguhnya orang-orang Islam itu bersaudara. Mereka akan ditakuti kafir. Lajeng sak sampunipun bersaudara, Bapak Ibu, kula singkat. Sampun iman, Islam, sholat, haji, taat kepada Allah, istiqomah, bersaudara, turunlah hidayah. Hidayahipun dipun tambah, Bapak Ibu. Bapak Ibu ampun rumaos aku wis entuk hidayah, ben minggu wis ngaji, wis sholat. Hidayah mboten wonten telasipun, Bapak Ibu. Hidayah pertama bagi orang non Islam tertarik masuk Islam itu hidayah pertama. Hidayah kedua sholatnya ajak, hidayah kedua. Hidayah ketiga bersaudara membangun masjid, hidayah berikutnya, berikutnya terus mboten wonten hapusipun. Terus hidayah menika mboten telas. Kita cari terus, berproses terus, Bapak. Dados sampun ngantos kita menika Islam sampun nganggep cekap. Pramila ngetang yuswa ugi nggih, yuswanipun nggih. Nek kados kula nika saat nika mangke 3 Oktober nika nek istilah orang barat nika HBD. Happy Birthday. 3 Oktober 2024 kula menika mangke usia Nabi, Bapak. 63 tahun karena saya lahir tahun 61. Jadi pertama kita ingat usia, mungkin kita di dunia ini nggak akan lama lagi. Lalu apa yang bisa kita lakukan untuk menutupi dosa-dosa kemarin? Nah, makna persatuan yang terakhir, ya, pertama taat kepada Allah dan Rasulnya, lajeng kemudian bersaudara, lajeng hidayah bertambah terus, yang terakhir adalah bersinergi. Bersinergi mereka kerjasama. Kekuatan Islam harus dibangun dengan kerjasama. Nah, kerjasama itu kan juga persatuan. Ini kalau Bapak Ibu ingkang penting dipun emot-emot bilih tawaf itu artinya juga mengesakan Allah. Tadi bertemu di tempat yang satu, Allah itu satu, Allah itu tidak boleh tawaf di tempat lain. Kalau kita sholat di mana-mana sakit, tapi sholat di Masjidil Haram berapa kali pahalanya? 100.000 di Masjidil Haramnya. Masih di Masjidil Haram tapi bukan di Ka'bah, 1.000. Nih, terus wingi wonten tiang-tiang ingkang salah paham. Pak, rasa Masjidil Haram iki Masjidil Haram, hotel awake dhewe nginep iki Masjidil Haram. Iya, memang kene iki tanah haram, ana batese ngono kono ki ora. Tapi yang kowe teko nang Ka'bah kan tambah pahala. Melihat Ka'bah itu pikantuk pahala. Sholat di depan Ka'bah mendapat pahala. Makanya 100.000, 100.000. Kalau di masjid yang lain 1.000, kalau di Indonesia nggak tahu, saya betul nanti ngitung. Indonesia pahalanya biasa. Pramila kesempatan kita untuk bagaimana kita bersaudara itu. Jadi taat kepada Allah, lalu kemudian bersaudara, lalu kemudian bertambah terus hidayahnya, dan yang terakhir kita bersinergi. Itulah semua yang dikatakan wa autsaqul ura kalimatut taqwa. Ikatan terkuat adalah ikatan takwa. Sampun, Bapak Ibu, sampun jam 7 kirang 5 menit. Alhamdulillah kita bisa berbagi ya. Mugi-mugi menapa ingkang kula sampaikan nika mboten dadosaken kita mboten sae, nanging dadosaken kita tambah sae. Menawi wonten lepat kula, kula nyuwun ngapunten. Menawi wonten sombongipun nika bermaksud namung cerita memotivasi. Mugi-mugi kula terhindar saking sifat sombong menika. Menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Billahi fi sabil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula wangsulaken dumateng Pak Wanto, monggo. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Oleh-olehan jamaah haji Bapak Nur Islami sampun sekedik, tetapi nek diuraikan mungkin banyak sekali. Ini kalau namun insya Allah bakal diuraikan lain kali. Alhamdulillah, doa insya Allah panjenengan ugi dipun kabulaken. Kalau kula nggih ngertos nek Pak Nur niku dereng haji, kula nyebake haji, sebab kula nalika dereng haji kula nggih didongake bapakipun Pak Trisno Handoko nggih. Bapakipun Pak Nur Islami, Pak Trisno Handoko. Tiap pagi Sabtu, Rebo niku kula wedangan kali Pak Trisno Handoko. Dalune nggih wedangan teng ini Pak Asngatomat. Kula seneng nggih kali Pak Trisno Handoko niku tersambung kali Bapak Nur Islami. Donganipun insyaallah do dikabulke. Kula sih ndongake anak-anak kula, mantu-mantu kula, nek isih ya kowe do haji. Alhamdulillah sampun daftarke sedaya. Anak kula enten sing ngetuk, "Pak, ora ngijolke mobile, Pak." Ora, mobil itu ya penting, ora penting banget. Sing penting anak-anakku do iso daftarke haji, walaupun kula mboten iso menangi, ning wis mendaftarke. Terus kula ken nabung nggih, ken nabung. Nah, mula betul Pak Nur Islami pun ngendika menawa menawi duwe harta menika untuk beribadah dhateng ngasaning Allah, Allah akan menehi kemudahan anggenipun kita beribadah sedekah. Pramila mboten kok sah umuk-umukan, namung kita menika duwe Gusti Allah, Gusti Allah menika sugih. Nggih. Senjata kula panjenengan namung berdoa, berdoa lan berdoa, insya Allah Allah ngabulaken dumateng kula panjenengan sedaya diberi kemudahan punapa ingkang dados cita-cita kula panjenengan sedaya, insyaallah dipun kabulaken. Menawi sakniki ndaftarke niku 30 tahun. Nggih. 30 tahun niku nek kula mungkin ora menangi, mungkin ya. Anak kula berbeda-beda nggih pun daftarke, ning sing terkait niki ngentosi 30 tahun. Ning pun daftarke, kula pun remen mangke nggih nek iso umroh malih kula, insyaallah nek dipun kabuli kali Gusti Allah. Muga kita dongake jamaah menika mugi-mugi jenengan nggih saged umroh malih, sing pun sing dereng nggih umroh, nek ora iso anak putune mugi-mugi iso nindakaken umroh utawi haji wonten ing Mekah Mukarramah. Kula matur nuwun dumateng Bapak Ibu RT 03 Modalan ingkang sampun nyumbang unjukan lan snack. Mugi-mugi dados amal panjenengan sedaya, Allah nglintoni ingkang langkung kathah.